adikku Yayi Sapu Lebu kula nonton wonten dawuh Kakang ajur mawut bari samadya balane awake dhewe banjur kudu kepiye Kakang aku bakal nggunakake sanggit rungsit tak weni aji panglimunan para anak-anak pendho rumuk tanpa bayu anak-anak pendho iya Kakang yen pancen mengkono aku mung nderekake apa sedyane Kakang Sapu Jagat iya Yayi yen pancen mengkono ayo kowe nglawan aku sing bakal maju ana ing paperangan kene nanging ngene Kakang wangune saka pangrasane Sapu Lebu